Ya dalang no. Dalang to syukur we. Dalang. Dalang. Heeh. Aja ya nduk aja. Kok iso aja? Bisa. Dalang kuwi nek dalange rodok bagus, laris engko rezekine akeh. Biasane dalang ngger bagus kok rezekine akeh. Raben. Ya Allah. Ojo dalang Lah terus piye lek uga dalang? Apik dagelan, Nduk. Lah nyapa lek dagelan? Dagelan kan lucu engko iso tersenyum setiap hari. Ya mah. Lah ngopo? Ya dikira wong edan bojoku kuwi kok. Maksudnya menghibur ngono to, dalam kesehariannya menghibur. Lah, Umpama susah menghibur ngono karepmu. Lah kowe kan iso senyum terus. Lah nek karo dalang, umpamane karo dalang Lek piye? karo dalang piye? Kloro ati. Oh. Bagus. Tanggapane laris sugih. Raben. Tenan. Saestu to Mas Dalang. Ora, lha nyatane aku iki durung rabi ya. Alah urung lakoni kok. Urung lakoni. Wis to jangkah 5 tahun apa 6 tahun lho. Lah ping 3 rabimu. Lambemu. Bisa pengen telu ndak ya satu untuk selamanya itu. Lah itu Oh ya bener, prinsip, Mas. prinsip. Cinta untuk selamanya. Nek sah secara agama dan negara. Ya. Sebaiknya satu untuk selamanya. Nah, betul. Lho sunai kan sekali. papat, Mas. Ya tidak semua sunnah itu harus dikerjakan. Lho nek iso adil kan gak apa-apa, Mas. Ya. Jan angel ya tiang niki nggih, Mas. Jane keng pundi to tiang niki? Menyelam sambil minum air. Iki sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Oh ngono mak. Iki saka keparenge Mbah Haji Kastur sekeluarga. Sak liyane kejaba nimbali awake dhewe sak kanca nanging uga nimbali para kadang-kadang bintang tamu. Oh ngono. Ya kuwi ana adiku Dik Lintang Kairo kang sarta kang masku Mas Gareng Jajak kang mijil saka Grobogan. Oh ngono. Ya. Mas Gareng diaturi munggah luwih dhisik karben menyapa para warga masyarakat kang mapan ana ing getas. Mumpung isih slendro, diserampatke kanggo gumyake swasana no. Karben gayeng tur regeng. Monggo Mas Gareng Jajak, lama tidak jumpa kula aturi minggah wonten ing sasana budaya. Serampat to dados. Wilujeng dalu selamat malam Mas Gareng. Wilujeng dalu selamat malam Mas Da Yong Cangik Mbak Yulimbo. Lama tidak jumpa, kita dipertemukan kembali wonten ing Desa Getas nggih Mas. Alhamdulillah awit berkah pangestunipun pepunden kula panjenenganipun Mbah Haji Kastur. Betul. Tak karena tambekan. Wah. Kok noto ambekan barang to Mas? Hadek ora noto ambekan pi pengendange peh nom rasane le ngoyak masyaallah. Loh, itu dicocokkan kawula muda harus semangat, harus betul, prima. setuju. Dasare Piai Nom luar biasa pengkrawitin nom-nom kabeh, Nom-nom kabeh. Nom sindene nom kabeh.
meratandani guyub rukun semangatnya kawula muda harus bisa lebih dari yang lain. Betul. Luar biasa. Mula iki bintang tamune golekno sing nom. Nom kabeh. Niki wau upamane Bali nuwun sewu Pak Gareng Semarang. Heeh. Ya 15 yuta ki. Oh iya. Pak Gareng Trala ya 12 ki. Heeh. Lah nek aku rak cukup 1000. 1000 mangan jobo. 1000 mangan jowo. Amoh to. Nek ya ora dadi boyo ngopo Mas. Ora perkara ukurane dhuwit niku mboten, ukurane jalin silaturahmi. Sapa sing gelem njembarke silaturahmi insyaallah dijembarke rezekine didawake umure amin Allahumma. Amin. Wis tak bekteni bengi iki gandeng nun sewu kula nek kalih Pak Haji Kastur niku wis kaya putune dhewe. Putune dhewe. Iki mau aku wis jagungan kalih panjenenganipun Pak Haji Kastur. Sampun dagungan nggih? Alhamdulillah ape dintukno putune aku Mas. Putune Mbah Haji Kastur. Betul. Mbak Ida anake Bu Harti. Aku mau nang kono wis dijak foto, pokoke sesuk kapan liya dina tak celuk rene ape tak entukno putune. Mbok tagih harepan Mbah Kastur. Sik to Mbak Ida ya priyayine cantik. Aku malah gung Masya Allah nek sinden jiru 4 kaduan Mas. Cuantik demes besus dasare muslimin muslimah. Jos. Mbak Ida kuwi. Mbak Ida karo Mbah Kastur karo sampean arep dijodhokne. Karo putune Mbah Kastur. Luar biasa. Upama aku untuk tenan karo Mbak Ida luar biasa cocok Mas. Cocok sing ya? lanang ganteng gagah gede dhuwur, sing wedok lencir kuning. Wah. Mok kaya ngono kok gagah gede dhuwur lho. Lho, aja nyepelekke Mas. Nuwun sewu ora umuk ora sombong Bu. Aku mau ke omah ya gede dhuwur tenan. Lho, lah kok tekan kene kok kuru cilik. Lah genah kodanan mengkeret no Mas, Mas kowe ya ora ngerti kowe iki. Engko nek teko omah ya gede nah. Oh, pengaruh ya udan ya. Lah kandhani mosok ya gak paham. Iya. Luar biasa. Aku daleme jenengane nak grobokan nggih. Pangestunipun kula grobogan Purwodadi, kecamatanipun derekipun Wirosari. Saking mriki wetawis 2 jam 26 menit lebih 3 detik. Alhamdulillah. Berarti kene iki termasuk wilayahmu berarti. Lah nek kene iki wis pokoke Jawa Tengah iki ora nek sing tak tinggal Mas. Wis lah kabeh meh rata Mas. Meh rata. Alah wis meh rata. Awit saka Cepu, terus Sendi Kedung Tuban, terus Randu Blatung, Doplang. Wis nggonku kabeh Mas kuwi. Yo gareng ngene iki. Alah wong aku Bang Titil kula Mas mubeng golek nasabah. Tak rungokne tenan nggur Bang Titil lho. Lah sadurunge gareng aku ya golek sampean kuwi kok. Ngono. Berarti ngene iki dioneng-oneng, ngene iki bot-bote pengen menjalin persaudaraan karo golek rezeki Mas ya. Lah ora asline Mas aku. Lho, iya toh. Aku bengi iki mau lah nek aku setuju aku. Golek jodoh karo Mbak sapa mau? Ida. Iya. Wah, apik tenan Mas, sumpah lahir. Apik konone apa ya karuan gelem karo kowe? Alah, ngenyek. Lah wis ketemu berarti karo Mbak Ida wis ketemu. Sing njaluk nomorku malah kono sik kok. Semangsaku kae lho. Ida aku lho Mbak Ida kandhane. Nek njaluk piye. Mas, kowe kok comel to. Wis bar ngono kan. Yen ngunjuk kopi, teh napa susu ngono. Nyapa kok diobane barangane iki lho. Semangat. Oh, semangat. Aku iku nira Mbak Ida yo ngono kok. Terus mbok sauri piye? Pun mboten sah Mbak ngono. Toya petak mawon, air putih ra ngono. Lah air putih apa manis to angger nyawang ora ya manis. Aku terus dilungi aqua. Aqua tak buka tak ombe Mas, gandeng aquane wis mbok ombe, njuk nomor WA ngono ki. Mbak Ida ya. Niki acarane sunatan. Alhamdulillah sunatan, supitan, khitanan, ono sing tetakan. Iya. Tetak kuwi saka tembung tetek tur tatak. Wong lanang nek wis ditetak kudu tetek tur tatak, tetek imane tatak imane. Bakoh anggone dadi wong Islam sing diislamke. Berarti kaya aku ya Mas. Aku nak wis sunat ya wit SD kae. Jenengan ya wis sunat to ya wis cilikanku kae. mosok? Heeh Terus gerange semene ora sunat lho. Endi? Ya kok Mas iki tetek karo tatak. Berarti nek wis sunat kudu tetek imanku, kudu tatak imanku. Lah, gon dimastani khitan. Apakah arti dari khitan? Kinarya keselamatan. Lho nek wis ditetak, kuwi muga-muga ya muga-muga dadi wong sing slamet donya, slamet akhirate mergo kuwi kesunah, sunahe wong agama Islam. Amin. Lho golek keselamatan. Tetak khitan, anane bahasa lainnya apa Mas? Supit. Supit ki apa Mas?
supaya untuk barang sing nyepit apa supit sik aku lali Mas iki di live streaming kamu jangan menyebarkan yang sifatnya porno seksual ya nggonku gak ono supit Mas gak ono nggonku gak ono ini tok aku gak paham aku nek supit gak ono lali aku mangsaku kok tetak khitan sunat nah nek sunat apa supaya antuk nikmat. Oh iya. Mergo nek wong disunat niku lak diguak sedidik barang iku mau supaya ben lancar ora ana kotoran sing banggrok. Dadi nek bisa langsung sur. Kandhani gak paham jenengan. Oh gak paham ya? Malah nek jenengan gak paham paling sunat isbur mau mangkat ngono tok wis nah aku lho Mas apa-apa tak teliti. Lho ya sunat yo ngur ngono tok to Mas, gur diresiki pucukane tok. Mosok enek teliti barang. Wong sunat kuwi mau perlambang. Perlambange pripun Mas? Lho nun sewu. Nggih. Tiang khitan, tiang sunat niku lak dipotong to. Dipotong. Tegese dipotong diguak. Secara nalar logika, barang nek dipotong diguak saya gede apa saya cilik? Saya cilik. Saya cilik kuwi nek secara logika. Nanging kuasane Gusti Allah nek dipotong malah saya gede. Percaya ora kowe? Ya ora. Ya. Kandhani wong sunat secara logika barang nek dipotong diguak saya cilik. Kayak kathok. Lah, kathok dipotong saya cilik. Lambi diketok Saya cilik. Ning keneng apa nek khitan disunat diketok malah saya gede. Kuwi perlambang wong urip kudu gelem sedekah. Oh. Sedekah kuwi ora lokak saya kebak, ora kutah saya turah bengi iki kaya panjenenganipun Pak Haji Kastur kalih putra-putranipun Pak Badrudin kalih Bu Dwi Puji senadyan to paring sedekah insyaallah Mas ora lokak saya kebak, ora kutah saya turah amin Allahumma amin. Berarti kaya aku barang ngene iki umpama wis tak ketok to, sunat to. Iya. Berarti kudu tak sedekahne sapa-sapa. Tak swamplok kowe engko. Oh lah bocah iki malah saya menteles iki. Lho nek piye ta jare nek diketok saya gede pralambange kudu disedekahne. Berarti aku kan ya wis sunat, berarti kudu tak sedekahne sapa-sapa. Ngene Mas, tak lurusan. Piye? Nyat model nek awake dhewe bertemu dengan orang sing urung pati dewasa, gagasane gur tipis. Ngene lho Mas, maksudnya awake dhewe iki perlambang. Diketok kok saya gede perlambang karepe awake dhewe kon sugih sedekah. Ben rezekine awake dhewe saya sempulur. Oh sing disedekahne duwite. Rezekine Mas, rezekine kuwi ya satu untuk semua, satu untuk selamanya. Iya. Ono ya. Paham nggih? Paham. Alhamdulillah as-shadaqatu taf'ulil bala. Sedekah kuwi minangka tolak bala. Insyaallah keluarga ageng Pak Badrudin Bu Puji kinebihna saking sial dangkal cinaketno bagya mulya pinaringan panjang yuswa tinebih saking memolo cinaket saking bagya mulya amin Allahumma amin. Uga tak dongakno piyai pundi wau getas tuku berase ketan piyai getas kabeh antuk keselamatan amin. Tuku beras campur jangan semur piyai getas sedaya panjang umur amin. Wis lho eloke urip ning Nuswantara bumi pertiwi iki awake dhewe urip ning bumi pertiwi ya entuk gelare wujute bumi ditanduri jagung lan pari diunduh dimasak dadi nasi didahar iso mareki awake sehat tur bergizi nyambut gawe semangat tetep ngati-ati anggone padha golek rejeki muga-muga amber kaya amin Allahumma amin. Tak dongakno sing duwe utang ndang iso nglunasi amin. Sing lara gek ndang mari amin. Sing joko sing prawan gek ndang ngerabi amin. Sing tuwa-tuwa gek ndang tak suwampluk sapa mau mati gek ndang kaji amin Allahumma. Berarti ngene iki sampean ndongane Joko ndang rabi berarti ateges mendoakan saya juga ngene iki. Lho iya to Mas. Yus kabeh pokoke sing Joko sing prawan gek ndang rabi. Nek aku ora kesusu Mas, aku jek 24 tahun. Jenengan ki aku 24 tahun masih Joko durung kambon wong wedok babar pisan. Alah kacek selapan dino nek karo aku kelahiran 2000 Mas. Lho, aku yo 2000. Lho ya berarti selawe no kira selawe kok. Ya selawe sok Oktober. Oh ngono. Ya. Wah, lha awake dhewe baraan ya Mas ya. Mosok aku yo 2000 nek ora percaya mbeli 500 ya ben 200. Tapi jarene nek ndelok status WhatsAppmu kamu sudah bersama istrimu. Kowe wis omah-omah. Lho nyapa?
sithik kaya ngono kowe iki ya. Lho, lah kowe wis duwe bojo no. Apa dinten Mbak Ida gak sido ki engko malah. Aku mau kondo iya kok malah kowe mbok pamerno nang kene. Mbobor-mbobori dagangan. Mas aku. Gak Mbak Ida, engko anggere kowe sido tenan kono tak tinggal. Hei. Streaming lo. Ora apa-apa, bojone paket aku entek. Mas aku. Alhamdulillah. Saiki menyelam sambil minum air. Oke. Kita ada dalang, ada pelawak, ada juga sinden. Waranggono komplit Masya Dalang Allah. mudal piwulang. Dalang mudal piwulang. Yoga saka tembung yoga sing seneng tapa brata manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Leres. Sinden ayu-ayu wis ngono. Ya. Ada Dek Lintang Kairo. Masya Allah. Kersane Pak Artis Haji Kasto. tepuk tangan kagem Mbak Lintang Kairo. Masya Allah. Tepuk tanganmu Ci anu khas banget. Tepuk tangan. Ya. Ayo disepoti ya. Oh nyemangake Sepoti sing selindro ca, sing selindro. Oke, Ya ya, monggo ayo. Hei. Oke, yo. Wilujeng dalu nok lintang. Wilujeng dalu Masya Allah. Om Gareng. Kok ayune ora jamak ngene iki anake wong pira? Hei. Anake sapa? Heeh, kok anake wong pira ki piye to jenengan ki? Cah iki aja nesunan no. Lah kok anake wong pira? Lah sing tak takoki kene lho, kowe anake wong pira? Anake wong pira? Ya anake wong loro to. Yo rampung perkarane. Lho tapi kan ngene iki konotasine masyarakat banyak anake wong pira berarti wakeh. Oh iya kaget to Mas. Kuwi sing kleru rak sing panompone kejeron to Mas. Oh, Nek iya, takokku anake wong pira karek mangsuli wong pira, Nduk? Wong loro. Lho rampung perkarane. Iya, iya, Wong iya. aku sing anake wong sak desa ora geger kok. Piye? Kok iso anake wong sak Lah iya, desa piye berarti kok dhewe-dhewe? iso? Kupinge, tanggane, irunge, tanggane neh. Piye, Kowe piye? ngarani mbokku Ramban piye? Maksudnya wong sak desa ki bapakku omahe Gedangan, Ah. ibuku omahe Gedangan lho sak desa. Oh, Wah. penggo. Ya, bapak jenengan dalem ndi bapak jenengan? Daleme Nganjuk. Nganjuk Nganjuk. ibu. Nganjuk. Lho wong sak Oh, kabupaten sak malah. kabupaten. Lho. Oh iya, anake wong sak kabupaten malah. Kandhane yo. Iya, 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 Wis iya. bayangno kaya apa rupane Jal. Iya. Lah Nggih, sugeng dalu. Sugeng Mas dalu Dek Dalang. Lintang Kairo. Nggih. Lama tidak jumpa kita dipertemukan ana ing Getas Cepu. Getas cepu laras. Aku nek Peh. ketemu Mbak Lintang iso seneng tenan. Lah ngopo aku Kuyang. ya seneng lho Mas ketemu jenengan nih Mas. Kenane? Heeh, seneng banget aku Aku Jan. ganteng sih, aku ganteng. Ora. Lah ngopo? Lah tak sawang-sawang ya kaya nyawang kebun binatang iki. Kok iso kebun binatang? Kowe iki mbarei nek munggah ki sekali-kali Mas. aja dandan gareng. Dadi Lah. ben masyarakat ki mengerti wajah aslimu. Oh, alah kowe gak paham kok Mas Dalang. Mas Jan Dalang. tumpuk blek lho ning gone sampean ki apa-apa kebun binatang ki kewan iki iso dadi siji ning gone sampean. Ya enek wedhus, ya enek kirik, ya ora apa-apa, ora apa-apa. Piye? Aku gak paham piye maksudnya Mas Gareng. Lah nggih. Ngantek direwangi oneng-onengi piye maksudnya? Aku ini kan gur menghargaimu to, Mas. Piye kok iso menghargai ku sik Kok iso sik piye, piye? Mas? Maksudnya piye? Mas Dalang, Mas Akbar kuwi dalang kuncoro, dalang kondang, Amin. dalang Nggih, leres. hebat. Amin. Ya. Tur ganteng ning kan rodok. Lho kok iso Lho, rada? lah nek raiku tak hapus ora kalah ganteng to, Nduk. Payah. Alah. Lah gemagus Lho, lah. lho, lho, Iya, lho, lho. piye lek Ra per- dileleng ngono kuwi Ra lho. percaya takok Mbak Ida lho. Hei. Leres to Bu Ida. Wong ya ora diakoni ngono kok. Lah, sapa muni ra ngakoni mau? Iya. Iya. Ora no, aku tenan gumun. Jenengan kok iso Pripun? cantik luwes pinter jasane nembangi yo asis. Iki kelas piro? Kelas piro? Kula kelas tunggal SMA. Wah, kelas tunggal SMA wis pacaran durung. Aja sik. Nah, sik. mung pelingku sementara ini nomor-nomor pengkrawit, nomor-nomor dalang-dalang nom dihapus ya, Nok. Lah kenapa? Ganggu karir. Ya. Ganggu belajar sementara nomornya Om disimpen. Alah. Mah,
Kowe malah ganas kowe. Lah, iya. Aku iso Sik, ngene iki jenenge merusak citra dalang. Lah. Kok gak oleh menyimpan nomor dalang? Lah, Mbok kira nggih. dalange gragas ngono apa piye? Nah, piye kuwi, Mbok kira iya. dalang itu tukang ngentek-ngenteni sinden Ah, ngono apa piye? piye? Mbok kira Jelas aku nih, Mas. ngentek-ngenteni sinden kula netan tak entekne kabeh ngono apa piye mbok kira? Hah? Bapak Ibu. Heeh. Pertanyaan nggih. Nggih. Mas Dalang tukang ngentekno sinden mboten? Enggak. Nuwun pangapunten mireng piyambak nggih. Ya bener ta, Nak? Ya. Sementara ini semua dihapus, simpen nomor Om ya. Ini orang ini ngene. Pripun, pripun? Ngene, Mbak Lintang. Dalang. Podo-podo jenengan wong wedok, aku Nggih. wong lanang, Mas Dalang wong lanang. Betul. Upama besok wis dewasa nih, wis dewasa lho tak sebut. Ya, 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 Ora ya. saiki besok wis dewasa. Upama golek bojo, kowe milih sing dadi gareng apa milih sing dadi dalang? Ayo. Iki anu Ini bener iki. kon milih sebagai latar belakang profesi. Lah. Kowe milih gareng apa dalang nek kon milih? Ayo. Ah. Ya berat lho, iki. Ganteng lho aku masam. Lho. Ya dalang no. Dalang to syukur we. Dalang. Milih dalang. Heeh. Ojo ya nduk ojo. Kok iso aja? Bisa. Dalang kuwi nek dalange rada bagus, Ha-ha. laris engko rezekine akeh. Ha-ha. Biasane dalang angger bagus kok rezekine akeh. Raben. Ya Allah. Ojo dalang, Lah terus kan? piye lek uga dalang? Apik dagelan, Nduk. Lah nyapa lek dagelan? Dagelan kan lucu engko iso tersenyum setiap hari. Ya, Mah. Lah ngopo? Ya mau dikira wong edan bojoku kuwi kok. Maksudnya menghibur ngono to? Dalam kesehariannya menghibur. Lah, Umpama nggih. susah menghibur ngono karepmu. Lah kowe kan iso senyum terus. Lah nek karo dalang, umpamane karo dalang Lek piye karo umpamane? dalang piye? Kloro ati. Oh. Bagus. Tanggapane laris sugih. Ha-ha. Raben. Oh. Tenan. iki. Saestu to Mas Dalang. Ora, lah nyatane aku iki durung rabi ya. Alah urung lakoni kok. Urung lakoni. Wis to jangkah 5 tahun apa 6 tahun lho. Lah Wah. ping telu rabimu. Lambemu. Bisa pengen telu ndak ya satu untuk selamanya itu. Lah itu Oh, ya, bener, prinsip, Mas. prinsip. Cinta untuk selamanya. Nek Satu. sah secara agama dan negara Ya. sebaiknya satu untuk selamanya. Nah, betul. Lho sunai kan sekali. papat, Mas. Ya tidak semua sunnah itu harus dikerjakan. Lho nek iso adil kan gak apa-apa, Mas. Ya. Beh, jan angel nggih tiyang niki nggih, Mas. Jane keng pundi to tiyang niki jane? Oh, kandhane aku imbok, Dik. Nggih, Ayo salam-salam sih. Salam-salam sih, Mas. Nggih, wah, luar biasa penontonnya sangat banyak sekali nggih, Mas. Kok banyak sekali toh? Wong urip banyak. Maksudnya penontonnya itu sangat goyah perukon, Oh, luar biasa. tumplek blek, Tumplek tok meringking. ngumpul dadi siji ya, Nok, Iya, ya. betul sekali. Ditungake muga-muga piye muga-muga piye. Nggih, mugi-mugi panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh ing dalu menika pinaringan kabagas kawarasan, Amin. kawilujengan, Amin. kesehatan, Amin. tinebehna saking segala rupeda, banyak rezekinya nggih, Mas. Hop. Kok Nggih. enek sing muni amin lho? Hah? Amin, Mas, piye to jane? Ora enek kok. Tak dongakno sing muni amin banter tahun ngarep munggah kaji. Amin. Oh. Nah, sing ora gelem muni amin telat 10 tahun. Nek nak tetep munggah kaji. Makasih ya. Nggih, ada malam hari ini live-nya banyak sekali ya, Wah, Mas. siji loro telu papat. Ya, piro, Mas? 24 25 26 tidak 8 tidak Kowe ngitung tenan pura. Kowe ngitung tenan pura Lah, jane. iya. 83 Mas streaming. Mosok 83. Ora perlu hitung neh. Mosok dalang kok ngitung. Lah mula kowe percaya ora wis to? Ya 83. 80 iki mergone dalang ya tagek tenar lagi hebat lagi kondang kuncoro mula sing streaming oke jajal sing mayang gak jenengan alah gak ngene iki Mas. Oh, upamane sing mayang sampeyan. Lho nek aku tetep bunjo saka iki malah. Alah padake cepete iki aku. Upamane dalange bengi kudu akbar salam tapi Mas Gareng Jajak ki dalang Gareng Jajak nu malah luwih kok iki. Ki dalang Alah, Gareng penonton Jajak. orang ngene iki Mas. Malah bludak kok dhuwur-dhuwur ya. Ora enek blas ah. Malah renek. Mengucapkan terima kasih dulu Dek Nggih, Lintang. sugeng dalu Ibu Ida, Mbah Kakung nggih. Kok Bu Ida? Dalang. Bu Dwi. Hah? Bu Dwi. Lah mau sing jare Bu Ida sapa? Bu Ida iki putune Pak Kastur apa dintok aku. Nggih, lah. punten Ibu. Ibu sinten? Ibu Bu Dwi. nggih. Kalih Pak Badrudin. Bu Dwi wong jenengane lho malah aku kleru ngene iki. Malah kowe grogi ta kowe. Kowe mau ngerti aku pas gum dandan marai kok. Mula kowe yo grogi. Ye, aku mbok nabut Mbak Ida apa buat kowe? Iya. Tenan to luwih Nggih, ganas. ngapunten nggih Ibu. Nggih. Nggih mendoakan buat adiknya, adik sinten wau Mas Dalang? Wah, sik. Adik Namanya
Namanya panjang namanya. Namanya Raska. istimewa sekali loh Mas. Raska Panjang. kalih Mas Adik Raska nggih. Revan. Ya. Kalih adik Revan ya. Semoga adik Revan sama adik Raska menjadi putra yang soleh, Amin. berbakti kepada orang tuanya. Amin. Ya cepat tercapai cita-citanya Mas nggih. Amin amin ya Untuk rabbal kedua yang alamin. dihitan ya nak, Nggih. selamat menempuh bentuk baru. Bentuk baru. Nah, lah kok mbok takokke nyapa to. Wis rasa sok paham dhewe saiki aja Oh, saiki. iya. Nggih tadi adiknya lo sudah request Mas. Request. Iya. Ngersake tembang. Ngersakaken tembang. Ngersake apa no? Niki wau ingkang ngersakaken tembang wonten ibu-ibu Romlah. Ibu Romlah. Nggih, ibu rombongan olah-olah maksudnya kok. Oh. Piye to jane iki? Romlah kuwi ibu rombongan olah-olah. Iya. Kalih adik yang dihitankan tadi adiknya request sinarengan Mas. Oh iya, iki mau- Terus buat ibunya tadi nyuwun Mbak Ojo lali podang kuningnya ya. Oh, Mboten. ngersake ibu yang Nggih. Romlah mau nggih. Nggih, mau kula pun Nggih. dikeroyok teng mriku Iki lho. mau ya ono pambutan Burobah iki. Apa? Apa? Ibu? Rombongan gibah. Yo ngono. Anu dhisik sing gamelan dhisik diaturke podang kuning, Dik. Apa Podang kuning kuning, riyen? Podang kuning dibawani ya. Nggih, Iki siap. juga sik karo tak selani maca-maca surat. Nggih, nggih. Iki saking Mbah Lurah Sumber Haji nyobade iki nyuwun caping gunung. Terus ki ana tembang kangen saking kula Pak Ibowo, oke. Terus iki Suharti Pawon bojo loro caping gunung, oke. Terus iki nyoba gedeng kapilut kangen ati, oke. Terus iki apa lagi? Oke men Mas. Lah nggih. Wes. Patah. Oke iki ana iki nyuwun. Napa? Wahyu malah surat kabar. Mbak Purwati nyuwun gungang gedeng Taman Sari. Terus ki nyuwun gedeng Nyidam Sari. Gede Sesideman. Yo akeh men. Ya, ora apa-apa yo. Pokoke gremet-gremet watone selamat, sareh-sareh watone piko. Leh. Yo podang kuning dibawani sik. Natian wujud temong peksi Agar penonton awam yang di live streaming itu tahu Mas Gareng. Nggih. Pripun? Nadian wujute mung peksi itu bahasa Indonesianya apa? Oh jenengan Lah. yang menerjemahkan. Aku lho Ya. lulusan bahasa dan sastra, Dik. Wah berarti iso lagi. Alah turah gamping no. Apa? Apa Nadian jane? wujute Nadian mung peksi artinya. Walaupun hanya berwujud burung. Iya. Wah. Peksi manuk. Iya. Manuk. Berarti adike sing dihitan peksine lah ya wis pokoke walaupun hanya sebuah burung. Ya, Walaupun seekor. Seekor burung kok seekor burung. Terus, Membuat tali asmara. Mas aja nangis Mas. Kok nangis ekspresi kuwi lho, Nok. Kowe ya ora paham kok. Ekspresi kok Oh nangis. iya Mas, kali disapa teman-teman WMC hari Oh iya, ini alhamdulillah. hadir semuanya, sugeng WMC, dalu Om sugeng Karno, dalu, sugeng dalu dan Om kawan-kawan. semuanya nggih. Nggih, Masya Wah Allah. sangat Mas Karno beliau juga hadir berkon. toh, Mas Karno? Komplit, Nggih, Mas. hadir hari ini. Nggih, Mas Karni ketuane. Ya. Lah nggih, Nggih, leres bendaharane Mas. Mas Karni. Oh. Mas Karno kok Mas Karni Ya yuk, Mas Karno ketua. Oh. Bendaharane Karni. Ya wonge dadi siji kuwi lho Mas. Mosok? Heeh, piye to? Sekretarisnya kartu. masa kuat. Yuk, terus. Halos manis termerak ati. Artinya Lanjutkan. Loh, artinya apa?
Lanjutkan. Alus manis tur merati kok lanjutkan lho. Lah nggih. Pas iki aku ora mangkat yo. Kok iso pas iki ra mangkat alus, halus. Halus Halus. dan manis. Merati itu apa? Merati itu mempesona. Wah, Paham lah aku lulusan sastra kok. halus, manis dan mempesona. Mempesona kayak Iya. Mbak Lintang Kairo. Halus, manis, mempesona. Karo Mbak Karo Mbak Ida. Mbak Ida ya. Terus Saingkan kula wis suwe nggonku lelono. Artinya apa Mas Gareng? Sudah lama aku mengembara. Wah, Aku kok Dek. Jas lulusan Isi ya. oh iya, isi ndi? Purwodadi ya. Isi ki Solo, Jogja kok isi kok Purwodadi ki lho. Anyar, Mas. Oh anyar. Aku rektore. Mahasiswane akeh. Loro, Sapa kuwi? siji adikku, siji anakku. Iya. Dosene bojoku dhewe. Kampus keluarga apa piye? Terus golek isi podang jenar golek isi podang jenar artinya Mencari seekor burung podang kuning. oh, jenar ki kuning. Jenar iki kuning kayak serasukan panjenengan ageman panjenengan jenar. Nek wilis apa Mas? Wilis ki pakdeku. warnanya itu warna apa wilis itu Widodo wilis jenenge Ya wilis. pakdeku. Wilis ki Ijo. hijau Wilis kok ijo to? Wilis ijo. Alah lah iya ijo wilis ki. Jenar kuning, wilis ijo. Heeh. Abang nyabret. Iya. Nang nggonku ora Mas, abang malah pedes kok. Lombok. Lombok. Terus. Iya. Kang Mas salah yo lali Mas lali Mas Ojo nyawang aku kok. Ora nyawang aku grogi. lali Ojo nyawang aku. Ya. Iba nyapa mingkur rijane nyapa. Kok nek mbok sawang engko grogi meneh. Aku tak madhep rene ben gak grogi. Aku nyawang kene ae kok. Iba bunga ing atiku. Betapa bahagianya hatiku. Lah nyapa? Kuwi artine kok lah nyapa iku melu-melu sing menerus nyapa to kuwi. Terus Nyanding bisa dadi tombo buka celuk ya. nggih Dijogeti engko kendangane Gonggo Mino. Yuk coba kaya ngapa ya. Seawan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggole sing tak sayang mabeng-mabeng miteranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi manien nganti liya kang nyayang liang-liang tak sawang mencok ing apang kekancangan tarindik saka katuan sarwi ngoce dewe ingat Jadi khas Pulau Ngagungan. Ya.
jangan duduk dulu. Nggih. Anu ya Dik Lintang karo Mas Gareng. Dawuh. Suguh gupuh lungguh arwe Mbah Kastur luar biasa sekeluarga. Luar Nggih, biasa, luar Mas. biasa Nek sekali. nyugoto daharan miroso apa-apa sampun dicawiske. Nggih, laras wonten rawon, kerupuk, capar, daging. Ya Nggih, kuwi, toh? ya kuwi sak anu kuwi. Cah yo nggih. sembrono. Yo sak piring. Wah, maksudku sing dikarep- beragam, Mas. Sing dikarepke maneka warna ki ya kejaba ana rawon mau ya ana. iya. Asem-asem. Asem-asem. Terus garang asem. Garang asem. Terus ana opor. Sate. Sate. Bakso mie ayam lontong gulai kentaki. Mosok tak aku karo nek kuwi mang. Lah iya, kok aku ora nyawang lek nek kuwi mau. Dedel lor kono ku lho nggih pasar mau komplit ya. Masaku. Iya, toh, Mas. Dik Lintang, Nggih. niki ada permintaan lagi saking Sokibul Kancet nih menika Mbah Kastur. Nggih. Yes. Jenengan satu kali lagi anu sesideman. Oh Wah. nggih. Ah, mumpung Tadi lah. adik juga request sinarngan Nggih, juga Mas. nanti iki mumpung cek gamelan. Oh, nggih, gamelan Mumpung cek dulu. gamelan, Nggih. sesideman diaturke. Anu bae, langsung dijujuk bawa sing terakhir piye ke? Oh, niku. nggih. Terus heeh. Terus tresno sesideman. Oke. Luwe becik patenono timbang pisahan merdeka kang sulistya tari wangi samudana marang pulau warga garwalan praputra liwat pinsanging alismu tatandur anglandang rasaning atiku senadyan wis lingsir yoswaku aku isih mampu ngeladeni salahmu monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kabuka animbrong jiwa ragaku kok kurang kehormatan membrong rupa karo pinjol. Tembang menika nggih kula kintunaken Mbah Kastur mugi saged dados jampi sayah, tombo kesel, kanca lek-lekan. Ya, lanjut. Urip ana kota gedhe kawita tukane di sini kabeh apa-apa wae senadyan sesi
duduk dulu istirahat dulu Nggih. nanti penutup lagi sinarengan. Nggih, Oke. siap. Nggih,